anggening kalang yuwana lari roring pamuncang sarangane wong luhung petalopo murang kuling iya denok cak terawati lunggungan prayoga ya denok nuring dirama Rama Guru Cakra Dewa Rama lunggungan prayoga Guru Cakra Dewa Nuninggi Rama Mbak Yu sekawit lau Mbak Dewa Yayi Bekti Kulo Katur Mbak Yu Ngerayi Guru Cakra Dewa Mbak Yu ya takap Yayi Lukuwa Mayin Kupuriku Yayi ngaturakan kasih dia Mbak Yu Kandya maling kang wonten pundi punika ingkang wonten pertapan Gunung Pakuwon piateke Begawan Raga Sukma denadep kalawan siswa murid sing wis dianggep kaya putrane kandung Tinasia ingkang ajenganipun Dewi Cakrawati saking-kira Raden Cakradewa kupu-kupu ngabyantara enten ngarsane Sang Begawan Raga Sukma sabda alon alus pangandikanipun Begawan Araga Sukma marang siswa murid kekalih ingkang sampun dianggep kados dening putra putrinipun Ulunggen Cakrawati kelawan Cakradewa lungguhan prayoga ulung miat langaning kalang iwan aglar waring tanda moncal
mulan mara sang Hyang Arjuna esmu kama longsan Lering nyopek kok mandian dengese ujwara kongas singo mulat leng-leng bronto wis tuaku umure wis 250 taun wis jelek bosen aku urip nang alam padang kula Cakrawati denok sliramu Cakradewa ngadep ngarsane ramamu Hanjanur Gunung Kadingaren kaya ana sing arep bakal dijaluk ujangane si bapak ya no ya tol lumingi Rama lumingi kasih yang Kanjeng Rama inggih Kanjeng Rama Kanjeng Eyang Rama pukulun ya Kanjeng Eyang kaki Sukmaraga loro ingkang dados pengendikanipun panjenengan dalem loro menapa ingkang dados pengendikanipun panjenengan dalem Rama sing pandi jaluk apa wong ilmune si bapak wis tak pasrahna kabeh namung setunggal Rama pukulun kula kepengin neduh menuwun jangan panjenengan ingkang pamungkas apa sing dijaluk kula kepengin mangertosi ilmu pecating ora sukma sejati Rama menawi panjenengan saged medharaken dhateng kula sampun ibaratipun menep nggenipun ngilmu dumateng panjenengan dalem terus propagandipun ngendikaken ingkang rayi kula pun Cakradewa Rama enggal medharaken bapak masih maneh-maneh ilmu pecating rusukma sejati kowe hakikat sadhuwure makrifatullah kowe wis kuat anggone urip ora kedunyan apa sliramu wis kuat anggone urip nandang ujian wis sebagai tingkatan ilmune pangeran ora gumampang yen pun kepengin jaluk sampurnane ilmu makrifatullah masya Allah esih nom lakune durung pesat anggone nyurasa ya kulo aja durung waktune menawi kepareng enggal dipun wedharaken Rama sebab kula Rama kepengin mlebet patembayaning Praja Mataram pasang sayembara Rama sayembarane apa? Sapa sing bisa uli kembang cangkok
Wijaya Kusuma menika bakal badhe rabi putri Mangkunegara bakal jumeneng Hanyakrawati mbau denda dados raja dados ratu dados Nalendra Rama pancen gaya mangkono pranatane nuninggi Rama dicupu nganti kula Cakradewa ki Rama yen pancen gaya mangkono tak pejan ilmu tingkat tinggi ma'rifatullah wis siap aja karendun ing gawe majane ora sak jabane jasad wadak ananging aku bakal mandhik sajroning jiwa ragamu sakloron wis menep jaluk muningaken cipta marang Gusti Kakang Maha Agung si Bapa bakal mlebu marang jiwa ragamu tak kersiki ati gedhe ati cilikmu menduweni sirul asra rasa-rasane ngrasa sing sampurna bisa betakaken bangsa sing bener bangsa sing luput Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti sapata sing tumindak angkara ingkana bakal wahyuning sirna yen tantu semenggu satya utama mangkono Sri Nalendra Wusnya mangkono Sri Nalendra Wusnya anggarepa alon yen wis pancen kaya mangkono ndul lan sira kula Cakradewa Dalana Cakrawati yen Sri Rama kepengin mlebu patembayaning Praja Mataram wis tak restoni dadak aja kesuwen aneng pertapan bakun ya kula mlaku manjing alas putu sajabaning alas melakoni laku nindang ketawa mudah-mudahan bisa ketemu kekayuanmu ya Cakradewa nuninggi kasinggihan nuninggi kasinggihan kenapa bingung Yogyo laruku saking kurukulan musok Oh
Ayo Yayi monggo Mbak Yu mugi-mugi Gusti Kakang Maha Agung dicapai putra kulku sakloron nuju marang kegahyuane bisa katuran kalaksana la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kaya butul ora pandriteng turangga esti Mbak Yu Cakrawati. Iya Yayi piye men sampun drempeti kawula mlaku monggo Mbak Yu kula lebetaken wonten ing basahan kula bakal ngambah wonten ing dirgan para Mbak Yu yen pancen kayu mangkono setika ngestokake dawuh yo Yayi sing ati-ati aku aja ditinggal yo Yayi mboten monggo kuaturi mlebet wonten ing basahan ingkang kawula regem basahan punika tanpa wangen jembare kaya alam padak kaya jagat srawungan wonten ing Madyapada Mbak Yu yen pancen kaya mangkono dadak ngenteni apa tak mlebu kudina iki Yayi monggo mangke lajengaken lampah kula badhe ngambah dirgam mangsa pilih borong yo Yayi
Yaya tunggil ibu suwita mring Sri Kurupati aneng nagri Ngastina kula ingkang putra Rama, kula pun Raden Citra Utama nyaosaken sembahsung kepingin pangabekti Rama. Ya kula sakarone, aku salawase dadi raja dadi ratu. Aning kerajaan Ngayogyakarta. Yen nembe anakku lanang si Citra Utama daladine Citrawati ki nggonjlek pengen jaluk piandele ramane kon kepengin jaluk pusakaku kanggo apa
nuning kirama kula kepengin mlebet patembayan sayembara wonten ing Praja Mataram menawi kepareng kula kepengin dipun paringi piandel saking jeneng Kanjeng Rama Prabu maringi pusaka ingkang asma Klambi Gundil Antakusuma kedah dipun regem kawula Rama. Klambi Gundil Antakusuma punika kadaya tingkat tinggi kang saged menapa kula kersakaken saged katemahan duwing kasembadan ngambadi kantoro saged mlebet sajroning bumi nggih saged Rama. Kula kepengin rabi putri kanggo negari kalayan putrinipun Prabu Hendra Kusuma saka Mataram ingkang asma Dewi Arumsari. Wis tekad sliramu bulan bakal mleboni Patembaya. Nuning nggih sampun tekad kula Rama. Yen pancen kaya mangkono pranatane kula wong tua tinggal gampangane nuruti apa kang dadi penjalmu. Ya wis nggih pusakane Rama Mono Linora kebatambanana iki yaiku kang diwastani Klambi Gundil Antakusuma. Wong bentuk klambine lah kaya pinakane kembang wis lah ditampani drep aneng kono kabeh diwejang ilmu ning bapane kang aran Prabu Perniti Surya ya Surya Perniti saka kerajaan ya kowe Ngayogyakarta. Sakbanjure bocah loro nyuwun pamit badhe ngeblas Angopati Kembang Cangkok Wijaya Kusuma dituduhi papan panggonanane aneh ngendi durung diweruhi ya kowe panggonanane langsung geblas pamitan kalawan ingkang Rama menawi makaten Kanjeng Rama sampun cetha welo-welo sampun gamblang kendikanipun panjenengan kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Rama. Ya tak restune sing ati-ati Rama, kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Rama. Iya sing ati-ati ana. Ya kurang lengkalang ya Aklaring tanpa moncan ayo nyanyi muga bisa lebih karya bisa kasembatan sedang
Pinurusita ingkang wonten pertapan Gunung Mruyung pateke ya kuwi gedhek nila bawarna kang gandrung kapireng kelawan Dewi Arungsari turun putranipun Sunan Mas Prabu Hendra Kesuma senawang saking Mandiri Rawa lir pendak kumricik lampai Listating paringis Gandharwa mamangailaila Gandharwa mangilaila Paman pati pekat hati paman ulang ngadawu Gusti aku yang orang kelakon tau karo Dewi Arungsari aku suka tumekaning patribawan aku suka tumekaning dadi layon
Ayo pangan. Aku krungu sayembara Raja Mataram Prabu Amangkurat Mas Indra Kesuma. Sapa sing bisa gawa kembang Cakuk Widaya Kesuma? Bisa Dokor Dewi Arumsari putrine lan bakal rapi putri Mangkunegaran bawan. Terus kenapa bener? Inggih, niku leres niku lesar. Lajeng kepripun kekajenganipun panjenengan? Raja Karendo ning gawe ayo mangkat dina iki loro munasarat kangoron kembang Cakuk Wijaya Mulya ya Cakuk Wijaya Kesuma kembang loro. Aku krungu kembang rawat-rawat jane ana pulon sakambangan, ana pulo tanah Nusa Brambang Segara Kidul. Ayo mangkat dina iki aja Karendon ing gawe sumanaring seng-seng surya ing prangwakan. Sikap dia maling kang wonten pundi punika piateke buta putih. Ya buta ini sing nganggon jaga kembang Cakuk Wijaya Mulya ya Wijaya Kesuma kembar loro ning gua Mentala. Yo ing tanah Pulo Majeti. Sikro tinggal saking Mandira Lemping hukum meratak lagune.
biang gua mental awane ora enak temen sepet temen ketekan jalma menungsawane panas cakuling ngapain cakuling bal wacana durung ngapangi dua durung netes sapraptane Raden Cakradewa lebu marang gua minakar sedih iya Singapura kawitan niku anak bocah bagus aduh biya sapa konarane bocah bagus orang nyelang marang asmane daging aku aran Cakradewa saka pertapan Gunung Pakuwon putrane Begawan Sukmaraga kon mlebu marang tempat angker aku kan ngraponi jin setan priprayangan nang gua mentala kene apa kon ora wedi karo aku sipating biyu sipating raseksi sipating buta ora ana kang takut dene besok wani saiki wani kon bakal ana gawe apa mlebu mrene apa kon pengen sugih pitung turunan ora kere aku meneng gayuh kautaman kesugihan sing digayuh sliramu apa bocah bagus sing bakal tak gayu aku bakal luring wahyu wujuding kembang cangkok Wijaya Kusuma kembar loro aku bakal nglebuni patembayaaning Praja Mataram supaya bakal oleh hadiah Rabi Putri Mangku Negara dadi ratu tur kawin kelawan putrane Sang Prabu Amangkurat Mas kang aran Dewi Arungsari aku bakal nyilih kembang cangkok Wijaya Kusuma sing kokor regem bicari buta wadon ora gampang kembang cangkok Wijaya Kusuma wis ning regemane buta ini yo aku buta putih ana syarate Cah Bagus syarate apa yen kon gelem kawin karo aku kon sugih pitung turunan beli kere aku kawin karo wujuding siluman sing tak gayu aku bakal nyilih kembange bae mene disirli ora bisa ora bakal bisa yen pancen kaya mangkono tak urut dapare peksa kon wani karo sipating bicari sipating buta sing takut dening besok tak ladeni saken ning besok wani saiki wani papan kan jembah lolela wah iya segera bilang lolela sing ngomongone bola tebak dadamu mangga tebakan dadamu pilih sakar ya murid gigit sandang orang kapayu tapi gak buka putih
putih kok lho tadi guru lagi ku beli kere aku butuh kembang oh tak sadar lawang sa sadar mati tadi aku diceritakan putra putri kebelakang saling wujud segunung malakan cakra dewa putra boleh paprungnya lolela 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 putiana palu kantaran tahu saya dimati sapi utak aku dari makanya balik waspat dan tinggal pinaringan jembaring pusaka jembaring saking kenea begawan sukmaraga panaran yakwe belendoke kapilayu aku ngurus mangewewu tahun di kepatakan hameng dadane putra putih memurni babar dadi dewi sumbang sari ayu rupane putra putih aja tinggal gelanggang corong melayu cakra dewa ayonanda cuma lorot jembaring kakaran baliye yakwe sing diarani katilayu sompok malang canggale putra putih babar dewi sumbang soni karusuni iya
Purna katineng wusana Bapak Masenane terima kasih Raden aku dadi ayu maning Raden Ayo enak wadon lambrung iya no udah ngapa Paman wong wong ya wong lo kayak apa sih setan bukan si belis mau tak ayo mana untuk ngerengge-rengge sih saya kini dadi ayu Paman ya wis nyogelem ayo gua tak gawe nganau kula si kodhok tegal nak empuk-empuk kon anang kok beli kere kalau mikara ini kayak codot ya codot kok ya codot kok ya aku wengi wong anu wong bojongan pemolong ora kere karo aku ora apa-apa tak koyok-koyok kowe mlumpat jendela kok tiba metu jendela yo Paman dalem den aja guyonan ing nungsa Paman no kayu dalem Raden wong sejatine sapa kula putra-putri Raden kula asli Aspati di Sumbang Sari saka Prajan Langit Wungu yen pancen kaya mangkono kowe bakal njaluk suwita karo aku nuningi Raden tak tampani syarate Kembang Wijaya Kusma pasrahaken marang aku diwekaken tak boning Raden Cakradewa kados pundi Raden wis sliramu mlebu pasahan dadi sawiji kelawan Mbak Yuku Cakrawati nuningi ngaturaken bumi panuwun pun bojo sing nomor 1 takongku dening aku bakal mlaku nyametara mleboni sayembara niki kula dukung Raden kula bubles Dewi Sumbang Sari ayo Paman ayo aja karendoning gawe marang metara mangga Den kula derekaken nembe panlaku ki nembe kepadak Raden Citra Utama kon sapa bocah bagus mandek dhisik bagus pelakunya pelondang-pelandang ngedap pembenak orang gepeng orang nyelang marangas paling dagingnya Citra Utama ya Seka Prajayo diapal aku anak putra Prabu Perniti Surya rupanya kon regem Kembang Cangkok Wijaya Kusuma tak jaluk dening aku ora bakal tak kurungake marang jeneng sira yen bisa kelakon ngalai kasektenku bakal tak kulungaken lejamina lejatu dadal kapuramu metu kaloro papan kang jembar
kayangan berbus tegalan kuna ini bahasi wisila iya ajam melayu iya kalau jago banyak banyak citra utama tinggal belakang colong melayu yen pancen kaya mangkono apa sediane wong bertobat sampe kuwi jalma sakrati wakon yang lemur tak walu ya kake walu ya tenang jati-jati tenang nirmala umrek Raden Citra Utama Bagas Waras Kadya wingi unik kajenganipun panjenengan badhe pundi Raden? Kula semoyo. Kula pengen taken asmanipun panjenengan. Kula Raden Citra Utama, ramane panjenengan sinten? Kula ingkang nami rama kula. Iya bapakmu arane sapa? Arane bapakku, arane ramaku Prabu Surya Perniti. Yen pancen mangkono berarti siswa murid Rama Guru Sukmaraka dadi polisi kaperna adikku Yai. Dicekok kita buane bantok eneng buri kurung nyangkol bisane keretakan pemolongan harus menyukai menyula tekanan nah di selagi sing menan cawarna ya kudune garap sawah dhisik surono ta boy kaleng bodol we mangkat dan primen paman sing hati-hati iki ana penjahat maning ya encak bulu mekape catur imal wacana bakare sang Prabu nila pawaras ka Gunung Mroyo satria raja sinatria mandek disik rupane nyekel kembang cangkok Wijaya Kusuma
Iya. Purna gatene musana tak jaluk kembang cangkok wijaya masing-masing direkam ning astamu kayong kepenak temen lakai burisama aku kangen Citra Utama lakai burisama aku arane Raden Gatot Kaca mung ilang kapite lah badung barang pindah neng terlang aku kanthi arane slenteng sakrewa anaparan tak calo kembali yen aku ora ulit tak rupa mari maksa ruda paripaksa mati sampil barang tak lakoni wah tepak sikar merapat dadamu Cakra Dewa apa maning pun gampangan ning gertak nebak dadaku dibuktekaken papan kene sing sampyuh mati Cakra Dewa pakon nila bawana ya dadi murwa karep medhah bareng coba ditembapaken ning kene bae tinggal belakang colong pelayu Cakra Dewa ora takon jati sama papan dinada iyo mecek tampil tangan tak lakoni selamat sulingan ora cepet belegetungan ayo jaluk urip Cakra Dewa dong jaluk urip sabta hulima jalma sabta pitu jalma melu aku turun pitu ora mati karo mon ora kawin karo dewe arum sari ora apa-apa aku melu dadi abdine koyo tak dukung mari Mataram yen pancen kaya mangono gregah waras nila pawarna jenggelek tumuli waras bagas kadya wingi undi kadya wingi undi
pun pengen ngabdi karo aku nila bawana dasar kepananya iki yen panjen kaya mangoro ayo dadak jujuk marang praja mendapat aku derengake bukan Prayogayana Gusti Cakra Dewa saking padewokan gunung Padewa Dua Cakra Dewa tatam paslan Citra saking Ayodhya malah Prabu Surya meniti lombakan Prayogaya ulu Citra Utama aturaken guling kalawakan Ulun nila bawana lagi bukan Prayogaya ulun sakit gunung Broyo Koko Puto Maruko Titi Kondoyoni Manggolo golongan perang ngalokoing Kurawa Kusinggal Titipurna wasana ana tamu bagus rupane jenengmu sapa ulupun Raden Cakradewa saking Gunung Pakuwon lakai mburi menika sedar saderek ulupun Citra Utama lakai mburine sing untune Radan Tonggos wah kula niki boten gagah boten napa-napa kula nila bawana saking Gunung Ruyung kula dene Cakradewa kula awal mriki bakal anak apa sliramu mlebu marang keraton Mataram nuwuning iki kula badhe nagih janji janjine jarene Raja Mataram pasang sayembara sayembarane sapa sing bisa
nentremaken kemakmuran Praja Mataram para kawulane menaja esuk lara sore mati sore lara esuk kumakaning pati tumbale jaringan kembang cangkok Wijaya Kusuma. Mas Emak, apa kon oleh wujude kembang cangkok Wijaya Kusuma sing pinangkat dadi beban aku udanganku luring nggih saged angsal damel Gusti coba len diweneh aku mangga dipun tampi dinten sak menika kula boten goroh menika wujudipun kembang cangkok Wijaya Kusuma dodoke wonten ing Gua Mentala wonten ing Keraton Segoro Kidul yo aneng sinebut kula majet iki masih mantak tampaya kula. Angsal gawe wis bisa nglermake pepadanging swasana Mataram ora selak janjiku Cakra Dewa kontak met mantu daud kelawan putriku Si Arungsari lan sliramu bakal lungguh dadi pemimpin dadi raja lakai Buri Citra Utama sing dadi sedulurmu ngalakon dadi patih lu niki kasinggihan Kanjeng kula dados patih boten menapa-menapa sing penting rukun anggone pilihan dadi pimpinan yen pancen kaya mangkono nila bawa nggih pun dadi tumenggung nggih kasinggihan mantu ya kuwi Sang Prabu Hendra Kusuma Mataram Istiti Purna sampun rampung sampun TAMAT diwaca tamat diwalik tamat wis akhir paripurna besok jumeneng napa aneng Praja Mataram jejuluk Sunan Amangkurat Widaya Sari. Alhamdulillah wa syukurillah sampun paripurna pagelaran wayang golek lakon kembang cangkok Wijaya Kusuma kembar loro mugi handhetasaken berkah lawan barokah dalem sak rombongan selamat Bapak Lurah sak stafipun sak warganipun warga Terlangu desa Terlangu Gede Cilik Juwana Lana Wadune pinaringan karahayat mugi Allah Ta'ala bakal minaringi berkah segala-galane barokah ing dalam umure rezekine barokah ing dalam keselamatan kesehatane lan barokah ing dalam dijunjung martabat lan derajate amin Allahumma usikum wa nafsi bitaqwallah wa lakum minkum wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh rumyang catat wetan candrane.